Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa ahli baitihi man tabi'ahum bi ihsan ila yaumil qiyamah. Para alim, para ulama, para kiai, para sepuh, bini sepuh, Cepogo nggih. Pak Lurah, Pak Camat, saking pemerintah Kabupaten Jepara ingkang kula hormati, Jawa NU, para rawuh, para hadirin wal hadirat ingkang minulya. Alhamdulillah niki Rojabiyah sekaligus khol Simbah Marzuki, Yai Muhammad Marzuki kang kaping 91. Dados nyuwun ngapunten. Sampeyan aja rame. Sale ngaji Isra Mi'raj niku angel. Kudu nggih wonten Nabi niku ya menungso, Rasulun min anfusikum. Jadi mesti ya ana kelairane, ana wong tuane, ana taune, ana kampunge niku mesti. Iki sone aja kok uthik-uthik to, kok mau enak. Lho aja ngomong sampe bengung. Nggih. Aja di pengung-pengung no. Peringatan nuzulul Quran niku ya gampang njelasaken wong Quran niku ana. Bulane ana, seksine ana. Napa malih peringatan Hijriyah niku seksine kathah. Kancane ana. Sayyidina Abu Bakar kancane hijrahe Kanjeng Nabi. Napa malih peringatan 17 kemerdekaan niku nggih gampang jelasnane. Sebab napa? Bung Karno enten. Teks proklamasine enten. Lah Isra Mi'raj niku mboten perkawis gampang. Seksine ora eneng. Kancane Nabi ora eneng. Niku namung dikancani buruk. Ajeng takok buruk ya ora ngerti terminale endi. Dadi niki ngaji Isra Mi'raj niku bener-bener ngaji angel. Mila bahkan para sahabat niku zaman semonten niku kathah sing mboten percaya. Zaman Nabi niku cerita Isra Mi'raj niku budine enten sing percaya. Bahkan Kanjeng Nabi diarani pikirane terganggu. Zaman semonten. Sing wis Islam balik dadi kafir niku kathah sanget. Sebab Isra Mi'raj niku nek cara akal kan mboten gampang. Ono minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Sewengi tekan langit sewengi ngoten iki mboten gampang. Kula wau niku jam 5 tesih teng Solo. Sakniki pun dugi Cepogo. Niku sampean gampang mahamine wong ana mobil. Tapi 20 tahun yang lalu ngono ya angel mahami mosok ya mau ning Solo kok yamene wis tekan kene wong urung ana tol. Sami Isra Mi'raj niku zaman semonten saking Mekah dugi Filistin. Niku numpak jaran niku ukurane wulan. Jadi Isra Mi'raj niku peristiwa yang terjadi melampaui zamannya. Mulane dipun critakaken bahkan Sayyidina Umar niku
Napa? Takok dhewe dhateng Kanjeng Nabi. Oleh kabar ngoten niku sampai Sayyidina Umar niku setengah iya setengah gak mosok. Sing langsung percaya niku namanya kalih. Sayyidina Ali, Sayyidina Abu Bakar. Lho bejone awak dhewe niku lahir sakniki. Termasuk sing percaya. Kira-kira kok awak dhewe niku termasuk sing zaman Nabi awak dhewe urip. Mungkin awak dhewe niki termasuk rombongane Abu Jahal kira-kira. Termasuk sing ora ngandel. Lha iku gak Isra Mi'raj ping pisan. Lah apa meneh nek ana wong ngaku Isra Mi'raj kompi 70 ngono tambah kira-kira tambah le memahami tambah angel. Niki kan ana niku. Cerita nek wonten duka Habib sinten jarine Isra Mi'raj ping 70 niku ya tambah angel maneh. Wong zaman Nabi niku Isra Mi'raj ping pisan niku ora ngandel. Lha niki lho. Soale napa? Lho. Nek wong Jawa ngoten mungkin cek rada masuk akal nggih. Wong Jawa niku duwe ilmu saipi angin. Tapi teng Mekah niku lak zaman semonten kan manual. Sakbare Nabi Sulaiman sing iso numpak angin niku lak bareng ngoten niku lak menungso terus manual. Biasa ngoten mawon. Gelut ya gelut. Dibandem yo lara. Lho ana wong kok iso mlaku saka Mekah dateng Filistin seprapat wengi mboten enten sing percaya. Niku mboten sing percaya. Apa meneh munggah langit. Langite niku mboten langit rembulan. Mi'raj niku panggih Gusti Allah. Nah panggih pangeran niku mboten teng langit mriki, ngeten lho. Dadi sampean kudu paham, langit pangeran niku mboten teng langit menungso niki mboten. Langit menungso niki langit siji. Langit siji niku jembare wis ora umum, wong langit siji niku isine Merkurius, Venus, Bumi, Mars, Jupiter, Saturnus, Uranus, Neptunus, Pluto. Sampai nek sekolah IPA yen Merkurius, Venus niku jarake mawon sakmono adohe. Bumi kali Jupiter niku jarake sakmono adohe. Niku nembe langit siji. Terus medal ke langit siji niku nglewati langit loro. Nah niku panggenane teng pundi? Ora ana sing roh niku. Melewati lubang hitam, black hole. Nang langit telu, lha niku langit 7. Langit sing paling dhuwur. Niku jarake dengan bumi niki mbok. Wong srengenge sing sakmono adohe. Niku langit siji to sian. Dadi langit siji niku isine akeh. Mulakno sampean nek petuk jin barang niku nggih langit siji niki mboten adoh. Paling saka planet Mars ngoten mawon. Apa meneh gendruwo niku saka wit ringin ngene paling. Loh, niki belajar tentang tata surya. Sebab nopo? Isra Mi'raj niku pelajaran tentang jembare donya sing isine pitung langit. Jadi betul gampang memahami Isra Mi'raj niku. Karena ini ilmu pengetahuan. Bila Nabi terakhir niku diperjalankan melintasi 7 langit. Niku nabi awak dhewe niki, nabi masa depan. Diperjalankan sampai 7 langit. Awak dhewe niki teng langit siji. Langit siji mawon manggoni sak planet jenenge Bumi. Mars niku nek sampeyan roh yang diarani bintang timur, bintang fajar. Niku Mars. Niku kedip-kedip cilik ngoten niku. Lah napa melih Pluto?
Sapa sing ngeronggon Pluto iki nendi wis sembo saking adoh. Nah, Nabi niku king langit 7. Mulane memahami Isra Mi'raj niku mboten gampang. Mulane Nabi zaman Isra Mi'raj niku termasuk mukjizat sing disalahpahami bahkan kali sahabate dhewe. Mila yo ana cerita sebab sahabat niku ora ana sing percaya kali Isra Mi'raj. Lah sing seneng niku Abu Jahal. Abu Jahal niku seneng. Bah, sahabate Muhammad ora ana sing percaya Isra Mi'raj iki. Coba aku tak moro. Akhirnya Abu Jahal niku moro dateng Kanjeng Nabi. Macak bintu niku. Abu Jahal. Assalamualaikum ya Muhammad. Salam. Manabu ngono apa? Aku kok krungu jarene awakmu munggah langit iku tenan ya Muhammad. Iya. Aku munggah langit, man, ngono. Aku munggah langit. Wah, ampuh berarti ya. Hebat ngeten niku. Munggah langit Abu Jahal macak bodho ngeten niku. Tapi yo ngono, kanca-kancaku kok gak ono sing percaya. Enak ae Abu Jahal. Lah wong kancamu wong bodho-bodho kaya ngono kok. Mat ya ora ngandel no. Lah nek aku yo ngandel wong aku iki wong terpelajar dari Abu Jahal. Iki lah lambene Abu Jahal tadi. Nah aku yo ngandel wong aku wong terdidik. Nek kancamu ku cah bodho-bodho mesti ora paham, dadi wis gak usah mbok pikir. Tapi ngene sing apik iku. Sebab kancamu ora ono sing ngandel. Mula sing apik sesuk mbok kowe nang nggonku jare Abu Jahal. Engko kancaku tak kelumpukne kabeh. Kancaku sing pinter-pinter iki tak kelumpukne kabeh, terus engko awakmu sing crita. Nek crita nang kancaku jelas beda lah nek wong pinter-pinter jare. Akhirnya Abu Jahal, ya wis man, ngono Kanjeng Nabi janjian kali Abu Jahal. Ya wis, sesuk aku tak nenggoni sampean, aku tak cerita Isra Mi'raj. Wong kancaku gak ono sing ngandel, nah kancamu mungkin ono sing ngandel ya. Tenan Abu Jahal niku ngumpulno saanane wong. Dibelehno unta, dimasakno. Halumi, kumpul. Mrene mangan, siapno tendo. Terus ngelumpuk kabeh, lungguh. Kanjeng Nabi diundang kongkon pidato bab Isra Mi'raj. Sing ngumpulno wong sapa? Abu Jahal. Dadi nek sampean pengen ngerti ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama, ya Abu Jahal nih. Pundi niki ketua panitia. Jadi sampai pengen ngerti ketua panitia peringatan Isra Mi'raj pertama kali niku, ya Abu Jahal niku. Sing pidato, yo Kanjeng Nabi langsung. Saking pintere Abu Jahal niku. Akhirnya niku, Abu Jahal niku penuh siasat, penuh taktik. Akhirnya Kanjeng Nabi, ya Muhammad penuh pidato jelasno Isra Mi'raj. Kanjeng Nabi jelasno Isra Mi'raj dateng kanca-kancane Abu Jahal. Bareng ngoten niku wis rampung cerita. Ki kancane Abu Jahal iki pancene wong niat ngolok-olok Kanjeng Nabi. Niku takok. Ya wis, ya Muhammad, aku percaya tapi yo pantese wong ngandel iki lak ana dasare. Jarene sampean bar teko Masjidil Aqsa iku aku pengen takok. Masjidil Aqsa iku lawange piro? Takonane niku. Lah ya Kanjeng Nabi mosok pas Isra Mi'raj nang Masjidil Aqsa iku mosok kok ya ngitung lawang lak ya nggih mboten ta. Takonane, "Ya Muhammad, lah jendelane piro?" Kanjeng Nabi mboten jawab dilokno goro. Oh, goro. Ibaratnya contoh pundi ning Pak Lurah mriki. Oh, Pak Lurah teng ngandhap ya. Aku pengen takok sampean tahu nang pendopo kabupaten.
Nggih, iku cagake piro niku? Lho padha kaya ngoten. Lho masa wong sowan ning pendopo karo ngitung cagak lek ya nggih mboten ta. Kanjeng Nabi ku ditakoni ngoten niku. Ya Allah. Oh goro, Muhammad ke goro kowe. Oh ning Masjidil Aqsa apa ora ngerti lawange. Suwe-suwe niku takok lah gentenge piro. Wong pancen niat olo-olo Kanjeng Nabi. Akhirnya Kanjeng Nabi dibalangi karo pasukane Abu Jahal, oh pembohong, penipu. Bareng ngoten niku Gusti Allah nimbali Jibril. Ya Jibril, wis medun. Lah napa ya Allah? Nah, nabiku iki ditakoni lawange Masjidil Aqsa, cendhelone Masjidil Aqsa. Jumlahe piro? Saiki meduna. Gambare Masjidil Aqsa iku gawonen nang ngarsane Kanjeng Nabi. Tunjukkan gambar Masjidil Aqsa sampai nang ngarepe nabiku ke. Nek cara wong saiki kono siaran langsung karo ning ngono. Ya akhirnya nggih dijudono gambare niku. Dadi gambar hidup Masjidil Aqsa niku dibeto dhateng ngarsane Kanjeng Nabi. Akhirnya dihitung tenan. Lawange piro? Dihitung karo Nabi. Jendelane piro? Hitung wong siaran langsung. Ketok gambare ngoten niku. Gentenge piro? 5.000, gak percaya hitungan dhewe. Nah, dari situ terus kemudian sing maune ora percaya niku wangsul balik malih percaya dateng Kanjeng Nabi. Niku sekilas bab peristiwa yang terjadi di zaman Isra Mi'raj. Saking angele Isra Mi'raj niku difahami. Mila bejo awak dhewe niki termasuk sing lahir saiki dadi termasuk sing ngandel. Kira-kira kok awak dhewe niku urip bareng Nabi zaman Isra Mi'raj niku jangan-jangan melu rombongane Abu Jahal. Lha bejo, lha niku setunggal nggih. Niku bab Isra Mi'raj mulane kula suwun panjenengan Isra Mi'raj niki dirungakaken. Nah, satu-satunya napa? Sumber sing jelasaken Isra Mi'raj, satu-satunya yang sing dasar Isra Mi'raj niku namung ayat Gusti Allah niku. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna haulahu linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Dinamik niku tak. Mulane nek jelasno Isra Mi'raj niku apa yang sesungguhnya terjadi niku nggih dasare nggih namung ayat niku. Mila ulama-ulama tafsir niku akhirnya menjelaskan Isra Mi'raj niku semuanya yang menggunakan dasar ayat niku surat Al-Isra. Nah, Isra Mi'raj niku sing akhirnya dipun perbincangkan, dipun maknani gini ku. Kok nopo wong nabi niku rahmatal lil alamin. Wa ma arsalnaka illa rahmatal lil alamin. Aku ora ngutus sira Muhammad kejaba dadi rahmate wong alam kabeh. Alam niku lak ana benua, ana pulau, ana desa, ana kampung. Jadi Kanjeng Nabi niku nggih nabine wong Jepara, nggih nabine wong Rusia, nggih nabine wong Amerika, nggih nabine wong sak donya. Wong Islam niku agamane wong sak donya. Tur Kanjeng Nabi diutus niku dadi rahmate wong alam donya. Tapi napa? Ngoten. Isra Mi'raj niku kok minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Padahal seandainya oleh ngoten, kula niku seneng banget utawa kita niki mesti seneng banget nek ana ayat Subhanalladzi asra bi 'abdi lailam minal Masjidil Haram ilal Cepogo. Ngono kira-kira kok yo melok pede lho wong diparani. Kok ya ora minal Masjidil Haram ilal Rusia? Kok mboten minal Masjidil Haram ilal
Afrika ngono kok. Utawa ilal Jepara. Kok minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Ora nang Jepara, kira nang Jepara bangga. Jepara ana ning jero Quran kan ngono lho. Wong ana wong ning jero disebut ning jero hadis wae senenge wis ora umum. Utlubul ilma walau bisin. Wah, Cina disebut karo Kanjeng Nabi. Ngono ae seneng. Lah awak dhewe iki minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa. Lah sebab napa? Urusan kenabian nggih. Niku paling abot niku nggih urusan Masjidil Haram kali Masjidil Aqsa. Niku sing paling abot. Sebab napa? Sebab Kanjeng Nabi dadi nabi niku. Itu masih ada nabi sing masih eksis. Terus saat ini masih survive. Jadi nabi dadi nabi khotamul anbiya wal mursalin. Niku enten nabi sing masih eksis. Sinten nabi sing masih eksis walaupun boten wonten pun sedo. Setunggal Nabi Isa, setunggal Nabi Musa. Nabi Isa niku duwe agama namine Nasrani, Nabi Musa duwe agama namine Yahudi. Nasrani duwe kitab jenengane Injil, Yahudi duwe kitab jenenge Taurat. Dan itu masih eksis. Masih kuat. Pengikutnya ya masih banyak. Bahkan kiai-kiai ini ya kuat. Bahkan punya beberapa negara. Ngerti-ngerti ono wong di sebuah tempat yang gersang. Ngerti-ngerti ono wong kok ngaku dadi nabi. Nabi dadi nabi niku teng Mekah. Sementara nabi-nabi setelah Nabi Ismail, Mekah niku wis ora tau ana nabi maneh. Seluruh nabi niku anane teng Filistin dan sekitarnya. Lha ngerti-ngerti ning Mekah terus ana wong ngaku dadi nabi. Sing wong Mekah dhewe wis ora ngerti nabi. Mulane dawuhipun Allah wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Jadi ning Mekah niku ora ana seksine sak liyane Gusti Allah sing ngerti nek niku nabi. Sebab napa? Wong Mekah ora tahu ketunggon nabi sak suwene Nabi Ismail. Namine fatrah. Fatrah itu kekosongan. Lha mulane nabi waktu ngaku dadi nabi teng Mekah, wong Mekah ora ngandel, wong Mekah ora duwe nabi, ora ngerti nabi. Wong Mekah niku pedagang. Wong Mekah niku napa? Penyembah berhala. Cara cah sekolah namanya pagan, penyembah berhala. Jadi nabi ora ngerti. Mulane Kanjeng Nabi niku seandainya lahir kok ning Filistin, niku wong Filistin ngerti nabi. Wis kaya kula lah teng mriki ngoten niku. Teko wong mriki enak kula langsung diunggahno panggung cekeli mic, wong-wong mriki ngerti kiai. Sapa sing ngulang? Ya mulai Kiai Marzuki, kiai-kiai sak Cepogo niku ngajarke ana terus penerusin nabi jenenge ulama. Nek neng Jawa diarani kiai. Nah salah satu kiai niku ana sing jenenge Kiai Muafik kan ngoten. Dadi mula dugi mriki, wong mriki wis ngerti kula, nek kula niku kiai. Dadi aman. Ora diganggu wong wis ngerti kok. Lah, seandainya kula niku ya terus ning pedalaman Irian ngoten niku. Sing blas ora tau ngerti kiai ngoten niku. Lho wong kaya kula bentuke ngeten niku ora bakal dianggap apa-apa. Nek ning jero Irian mesti dikira tim pemburu babi.
Nah, Kanjeng Nabi niku teng Mekah sing ora tau ngerti Nabi mulana wa kafa billahi syahida Muhammadur Rasulullah. Ijen. Nah, ngaku dadi nabi niku mboten gampang. Soalnya napa? Nabi niku mboten independen. Nabi niku pasti meneruskan kenabian yang sebelumnya. Niku nabi. Nah, berarti nek Nabi Muhammad niku nerusno kenabiane Nabi Isa. Lah, nek nerusno kenabian terus ngerti-ngerti aku sing nerusno Nabi Isa. Lah umatnya Nabi Isa apa ya trimo? Ya ora trimo. Sapa sing arep trimo? Ngono. Ono wong wedok wayu bojone sapa ngono. Bojone sik kuat. Rumah tangga lah ngerti ana wong teko. Aku sing nerusno bojomu ya wis dibacok sampean. Nggih mboten. Kira-kira sampean di bojo ngono. Rumah tangga enak nembuh. Ngerti-ngerti ana wong ora jepara, wong pati ngerti-ngerti. Kae bojoku kae aku sing nerusno kuwi dadi perkara. Lah umat Nabi Musa niku duwe Injil, duwe Nasrani. Dia ora trimo lho, nerusno apa kae? Sing Yahudi yo ora trimo. Lho aku apa terus kae sapa kae? Ning Mekah. Nabi Ibrahim bareng ning kene kok. Nerusno kenabian nabi-nabi. Apa meneh nerusno Nabi Ibrahim? Nerusno millata Ibrahim. Wong Nabi Ibrahim iku ning Filistin. Lho kok iso ning Mekah ana wong ngaku turunane Nabi Ibrahim? Iku anake sapa? Tadi. Itu perdebatan yang luar biasa. Nah itu harus diselesaikan. Makanya peristiwanya iki kaya apa? Kok iso ana wong ngaku penerusin Nabi Ibrahim? Nah itu saka jalur endi? Lah itu harus diselesaikan. Makanya karo Gusti Allah ya kudu dirampungno. Sing Yahudi Nasrani manggon ning Filistin harus punya kejelasan, sing manggon teng Mekah Kanjeng Nabi Muhammad ya kudu duwe kejelasan. Nah disitulah akhirnya terus kemudian Al-Quran mengungkap beberapa fakta sejarah Nabi Ibrahim sing teng Makkah. Endi buktine? Ngoten. Nek sampeyan iki teko anake sapa, turunane sapa, bani sapa? Ngoten iki dijelasno akhirnya zaman teng Mekah Kanjeng Nabi Ibrahim gak ada putra Ismail. Nah neng kene iki buktine apa nek Nabi Ibrahim iki tau neng kene dijelasaken tentang Nabi Ibrahim sing bangun Ka'bah setelah runtuh ingkang dipun sebat inna awwala baiti wudi'a lin-nasi lalladzi bi Bakkah mubarakah. Nabi Ismail nendi? Ana ngono kuwi. Tengere ndi? Khijir Ismail. Lah tengere Nabi Ibrahim endi? Jeneng kudu ana. Bahwa Nabi Ibrahim nurunke Nabi Muhammad panggonan iki buktine apa? Oh iku sikile Nabi Ibrahim nyitak ning kono. Waktu ndonga Rabbana ini askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in 'inda baitikal muharram Rabbana liyuqimus sholata faj'al afidatan minan nasi tahwi ilayhim warzuqhum minats thamarati la'allahum yashkurun. Iku buktine. Dadi nek sampean takok aku iki penerus Nabi Ibrahim, buktine Nabi Ibrahim niku sing mbubak alas Mekah kuwi lho sikile ning kono. Lembah Muhajar iki ndi? Buktine. Ha kae. Jamarat apa? Sofa Marwah. Sing disembelih iki ora kok Nabi Ishak, sing disembelih Nabi Ismail. Lah nek sing disembelih Nabi Ismail buktine di Jamarote ula wusta aku baru tadi pembuktian arkeologis tentang Nabi Muhammad sing neng Mekah
bahwa neng Mekah ada jejak Nabi Ibrahim. Dadi nek ana wong ngaku anak putri Nabi Ibrahim sing neng Mekah duwe tinggalan. Dan nek Yahudi Nasrani aman wong makame Nabi Ibrahim dhewe wis neng Palestina. Nabi Ismail ya makame neng kono. Tapi saka jalur sapa? Saka jalur Siti Syara. Jadi mulane Masjidil Haram kali masjid itu dirampungno sejarah. Akhirnya ya wes sudah sing kebagian Masjidil Haram ya kebagian Masjidil Haram Nabi Muhammad, sing kebagian Masjidil Aqsa ya Masjidil Aqsa. Dan niku mila Kanjeng Nabi niku bahwa Nabi Ibrahim sing bubak alas Mekah, Kanjeng Nabi Ibrahim diulangi kali Allah, ojo lali hormat matur nuwun kali Nabi Ibrahim mula kama shallaita ala sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina Ibrahim. Jadi matur nuwun karo wong biyen. Carane wong Jawa ngoten niku danyange Mekah niku Nabi Ibrahim niku danyange wong Mekah. Niku cara wong Jawa ngono. Soale wong Jawa niku nek ngarani tiang sepuh sing sepuh-sepuh niku danghyang. Mulane wong Jawa niku nek tuwek jenenge eyang. Nek mbleset titik danyang. Niku basa Jawa. Nek wong Arab niku lak syaikhun, syuyukh. Nek London niku grandma, grandfa. Nek Cina oma, opa. Nah wong Jawa danghyang. Jadi nek cara wong Indonesia wong Jawa ngono danyange Mekah niku Nabi Ibrahim mulane Kanjeng Nabi didhawuhi kama shallaita ala sayyidina Ibrahim kama barok ta'ala sayyidina. Jadi Islam niku ya mulangi tentang merawat tinggalane wong biyen yang merupakan jejak-jejak hari ini dari masa lalu. Openi petilasane donga no sebab walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Sing teko nguri niku kudu ndongakno sing lunga dhisik sing gawa iman. Lha niku mila Dewi selalu menyebut tiap hari. Nah, nek sempet ya ojo nek kowe mampu tinggalane wong biyen niku tiliki parani. Mulane sedaya tinggalane Nabi Ibrahim wong Islam dikongkon marani dadi syariat ibadah haji, dadi syariat umroh. Niku cuman keantrine suwe 50 tahun. Lah nek ora iso rono, online. Napa? Fawalli wajhaka syatral Masjidil Haram, arahkan wajahmu datang Masjidil Haram mustaqbilal qiblati jebrono. Mulane sampai Ka'bah itu ukur-ukur karo awake dhewe mencenge sak pira ngoten iki lho. Jadi ku mulane kita panjenengan sedaya sakjane khol bareng ngeten iki. Niku namung beda skala. Nek skalane internasional yo haji niku skala internasional. Hormat masa lalu niku nek kelas internasional, kelas nabi yo haji yo umroh. Nah nek kelas cepogo yo khol niku. Khol niki kelas lokal niki. Nek kelas regional wali songo. Kelas Indonesia 17-an Agustus lho. Lho niku ana tuntunane cuman kelasé beda. Lho mulane sampeyan nek haji niku ya nilii. Biyen Nabi Ismail ning kono sampeyan nang salat ning Hijr
Ismail. Nabi Ibrahim muteri Ka'bah, sampai melok muteri. Siti Hajar mlaku-mlaku mlayu golek banyu, sampean melok nyuntuh gini golek banyu karo sikil. Nah, balangi setan sampean nyuntuh nggawa krikil kan karnaval. Tapi bernilai ibadah. Soalnya apa? Napaktilah sejarahnya Nabi. Lah mlakno kita panjenengan sedaya mung beda kelas. Nek awak dhewe saiki bang ini ki kelase khol lokal Mbah Marzuki. Dadi mboten kok ngarang Jawa niku mulakno kita panjenengan kadang hanya istilah-istilahnya sing berubah. Nek wong Jawa ngarani danghyang, dadi eyang, dadi danyang. Terus biyen niku napa-napa nek karo wong Jawa niku mesti ditakokno karo eyange niku, yang iki nek ajeng nganu kapan saene yang nek ajeng ngeten saene lah. Nek pun ditakokno teng para danghyang niku diestokno. Nah, ngestokaken dawuhe para danghyang niku namine dawuh ingkang dipun pundi niku diestokno. Nah, sebab dawuhe dipun pundi-pundi mula teng Jawa para danghyang diarani pepunden. Omahe diarani punden. Niku basa Jawa. Dadi mboten kok omah demit ngono mboten. Saking mboten pahame wong sakniki nek tau dadi Jawa. Rumangsane dadi Arab. Pepunden. Nah, anak putune wong Jawa mbiyen niku kan suwe-suwe nggih manak-manak mutu buyut tambah akeh panganane entek. Nah, ketika terjadi kelangkaan makan, lama-lama merantau, lunga adoh. Nah, lunga niku setahun pisan mulih kangen. Gawakno oleh-oleh para danghyang niku. Ngoten lho. Oh, tekane anak putu nggih, gawakno oleh-oleh niku. Nek isih urip diparingke kali sing urip, nek sing mati sembayangi. Lho napa enten udan ta? Alah wong banyu mawono. Wong banyu. Niki wayahe, nanti nek pengajian wayah udan ya ana udan. Lho malah nostalgia saat pacaran berdua mbiyen. Nggih. Dados nek anak putu gawa oleh-oleh kok dangyange niku sik urip diparingke. Nah sing wis mati disembayangi. Lah nyembayangi para danghyang sing wis mati ndongakno upacarane jenenge srada. Mula akhire wong Jawa nek srada niku dilakoni jenenge nyadran. Lah nek nyadran dikandani Mbah Buyutmu iki rung mati sik urip meng pindah jagat cilik ning jagat gedhe. Mulane teng Jawa ana istilah merui kaki danyang nini danyang. Lah Islam teko ngulangi padha aja lali Mbah Buyutmu. Walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wal ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mula akhire awak dhewe ya ndongakno marani kuburane. Terus Islam ya dikandani Mbah Buyutmu rung mati. La taqulu lima yuqtalu fi sabilillahi amwat bal ahyaun. Sik urip sebab sik urip mula ila hadrati ila ruhi. Nah wong matimu ya gak no panganan sing akeh. Ning aja pok gelek kuburane, panganan dhewe sak kancamu supaya dadi sedekah. Mula akhire srada nyadran klebon istilah sedekah. Dilakoni dadi sedekahan. Terus begitu dadi sedekahan, dadakan sing disedekahi wis mati ning jero bumi, mula terus ana istilah sedekah bumi. Lho mek ngoten niku tok asline niku.
peralihan istilah. Cuman kadang saat ini ustadz wis wegah sinau, ya paling gampang ya bid'ah, musyrik itu paling gampang. Mboten nyinaoni sing kaya ngoten-ngoten niku, padahal niku sangune awak dhewe memahami agama. Lho mula kita panjenengan sedaya belajar dari situ. Niku penting mendudukkan sejarah anak bangsa niku penting. Sebab napa? Sebab sak sampune wakafa billahi syahida Kanjeng Nabi niku sing diulang niku para sahabat Kanjeng Nabi ijen nggih panjenengan mboten. Kanjeng Nabi sendirian wong Nabi. Nah, ilmune Nabi diulangno dateng para sahabat. Nah, sahabat niku kathah. Makanya jalur ilmune Nabi niku kathah sahabat-sahabat kathah. Sahabat niku sinten? Ayat niku terusane walladzina ma'ahu, wong sing urip bareng karo Kanjeng Nabi. Lha niku sahabat. Nah, tadi ilmune Nabi terus digawa para sahabat niku kathah. Napa malih wekdal sahabat gegeran kali wong kafir, asyidda'u 'alal kufar. Islam tambah kuat sebab sing kafir mlebu Islam, tambah akeh sing nyerap ilmune Nabi. Sampai akhirnya sing maune kafir dadi mu'alaf, dadi Islam kabeh, rukun ruhama ubainahum tarahum ruka'an sujada yabtaquna fadlan minallah wa ridwanan simahum fi wujuhi min atharis sujud. Lah akhirnya Islam itu temoto sampai akhirnya dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathaluhum fil Injil kazar'in. Islam teng Taurat kali teng Injil digambarno kaya tanduran. Kazar'in kaya tanduran. Lah niku mulailah Islam bergerak ditandur di beberapa tempat. Ana sing ditandur ning Eropa. Sing nandur ning Eropa ya beda karo sing nandur ning Jawa. Sing nandur ning Afrika, sahabat Salman, ya beda karo sing nandur ning Cina. Sing nandur ning Cina, sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Termasuk sing nandur ning Jawa ya seje. Sing nandur ning Yaman ya seje. Sing nandur ning Irak ning Iran ya seje. Wong Islam niku kaya tanduran. Sing nandur ning Jawa ya wonge ora padha. Lah mila sebab sing nandur ora padha, mula alladzina sabaquna bil imane seje mulane nek wong Jawa ndongakno wong biyen sing nggawa iman ya wali songo. Nek wong Yaman ndongakno sing gawakno Islam teng Yaman ya para habaib. Nek wong Cina ndongakno sing gawakno iman ya ndongakno sahabat Sa'ad bin Abi Waqqas. Wong Eropa nek ndongakno sabaquna bil iman sing biyen gawakno iman ya ndongakno sahabat ndongakno Tharik bin Ziyad. Lha niku mulane. Lah mulane wong Jawa niku nek ndongakno babuyute tahlilan soalé napa sabaquna bil iman wong Jawa niku ya wali-wali songo nika. Nah, milakno aja disulan salini, ngoten lho. Sebab alladzina sabaquna bil imane wong sak donya niku ora padha. Sing padha niku Kanjeng Nabi. Mulakno ila hadratin nabiyil mustofa wa ila jami'il anbiya padha wal mursalin padha. Niku wa ila jami' auliyaillah, wali-waline Allah ya wis ora weruh iku mbok ning ndi. Apa meneh minal masyariq ila maghrib ya saka brang wetan tekan brang kulon.
fi barriha wa bakhriha, ning daratan lautan. Ora ngerti ya wis koordinatore ae Syekh Abdul Qadir Al-Jilani. Nah, mulai terusane wali abaina ummahatina masyayikhina niku baru pana khusun ila ruhi Pak D Likmin ngoten biasane. Jadi niku benten niku. Lha niku lha mulane Kanjeng Nabi Muhammad ya kama barok ta'ala Sayyidina Ibrahim sing ora ngerti sapa wae wa ala ali Sayyidina Ibrahim. Lho niki mendudukkan persoalan. Jadi penting. Mulakno sakniki ana sing ribut nasab niku penting untuk masa depan anak cucu bangsa Indonesia. Cek gak cek gak gesek-gesek. Karena suatu saat pasti akan ada pertanyaan. Lha nek sing kene iki, sing nyebarne iki mbahmu, lha kuburane ning ndi? Lha ngoten iki pertanyaan sama. Kanjeng Nabi Muhammad kok ngaku turusane Nabi Ibrahim? Lah Nabi Ibrahim kok petilasane ning ndi? Ning Mekah kok ana peneruse Nabi Ibrahim. Lah Nabi Ibrahim waktu ning Mekah iki petilasane ndi? Iki. Teng Filistin nggih padha. Lho nek Nabi Yahudi Nasrani iki peneruse Nabi Isa ning ndi? Iku Bethlehem. Tuh, lah nek Nabi Musa, Gunung Tursina kono kae. Semua ada. Lho nek ning kene biyen anak Ashabul Kahfi nanti kuwi ning Yordan, ono guwane. Islam itu betul-betul detail. Kalau menceritakan orang pasti diceritakan juga dengan peninggalannya. Lho ning kene kok sing berjuang kok Wali Songo. Lah makame ning ndi? Lah kaya Mbah Ngampel, Mbah Bonang, Mbah Sunan Kalijogo. Oh nek ning Jepara iki Mbah Wali Nyamplungan kae. Oh sing geser kono iki oh kae Sunan Muryo. Lho ki anake sapa? Anake Sunan Kalijogo. Lho ono ngoten niku. Nah itulah makanya begitu dinten niki ono sing kewolak-walik. Akhirnya ada inisiatif beberapa orang untuk mendudukkan sejarahnya sabaku nabil iman. Wong-wong biyen sing dhisik sing gawakno iman cek gak keliru begitu ila hadrati wa ila ruhi sapa ngono ya ora wa ila hadrati wa ruhi Tariq bin Ziyad wis iku ben diurus karo wong Eropa wa ila hadrati wa ila ruhi sahabat Sa'ad bin Abi cek terus wong napa wong Cina. Lah nek kene ila hadrati wa ila ruhi auliya tis'ah iku diurus wong Jawa. Wong Jawa iku jenengane walladzina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladzina sabaquna bil iman. Mulane Kanjeng Nabi ya kama barok ta'ala Sayyidina Ibrahim. Sing diparani yo petilasane Nabi Ibrahim, tinggalane Nabi Ismail, tinggalane Siti Hajar, tinggalane napa Nabi Adam sing pok dhewe jamine Jabal Rahmah. Jadi Islam itu Isra Mi'raj itu satu peristiwa mendudukkan sejarah agar apa? Agar masa depan anak-anak ini tidak campur dalam keributan royoan bener. Ternyata begitu sejarahnya sudah ketemu, ternyata pancen ya beda. Sing wis yakin kanthi Taurat tetap dengan Tauratnya, sing yakin dengan Injil tetap dengan Injilnya, sing yakin dengan Islam tetap yakin dengan Islamnya. Tapi ketemu, ya wis ketemu piye? Lakum dinukum waliyadin. Tapi ojo lali, nek urusan agama lakum dinukum waliyadin, tapi Masjidil Haram karo Masjidil Aqsa loro-lorone niku barokah mula dipun sebat alladzi barokna
haulahu. Niku dadi ora petuk ning nggon agama, petuk dalam kehidupan. Sebab napa? Sing entuk barokah Masjidil Aqsa, nggawa Injil, nggawa Taurat, melayu ngulon, bergerak ke Eropa, bangun peradaban besar di Eropa. Saiki sing barokah Masjidil Haram mlaku ngetan termasuk bangun Indonesia. Tapi ketemu sampean ra iso ora ketemu, ora ya onone meng wis agamamu, agamaku, liyane iku ayo sing rukun. Sebab napa? Iso ora iso gelem ora gelem cen donya niku teke wong akeh kudu rukun. Mulane sampean salat, nggih. Sampean salat iki urusane Islam. Gitu. Wala ana abidum ma'abattum wala antum abiduna ma'abud. Tapi urusan sholat niku ra iso pisah karo wong Nasra. Urusan apa? Urusan tutup aurat. Tutup aurat niku kain. Kain niku urusane pabrik kain. Dilalah ning kene sing gawe pabrik kain niku Cina. Sampeyan sembayange ra ketemu tapi sarunge ketemu. Mula kiai aja ngamukan karo Cina, Cinane lunga uda. Lho, niki lho mulane diulang rukun. Sampeyan salat, wudu niku wong Islam. Wudu niku ngangge banyu, tapi sampeyan ora melu ngurus banyu. Sing ngurusi banyu niku sanyo karo pipa. Wudune diurus kiai, pipa sanyone diurus Mas Pion. Terus sampeyan ngamukan karo pabrik, balik dadi padasan. Tuh, niku donyane ketemu dadi alladzi barokna haulahu. Ini dua tempat ini diberkahi. Mula ora sapa ae, pokoke wong berkah niku ora mesti kudu Islam kabeh oleh berkah. Kaya pengajian ngeten iki sing oleh berkah ya akeh. Mau ono dodol plembungan, balon kae. Sing dodol Islam tapi sing gawe balon ora mesti Islam. Iki pengajian ana son. Tukang sone Islam tapi sing gawe son rung mesti Islam. Lho niku Masjidil Haram barokah yo sembrono sampean. Lunga haji, begitu arep lunga bayar nang bank. Sing duwe bank paling gede sing ngawiti niku keluarga Yahudi jenenge Rothschild Rockefeller, bank devisa New York. Lah mulane kiai masih bank iku pok-pokane Yahudi, ora entuk nesu, haram bank, ya bubar kasih do haji. Wong pilot ora gelem dikeki dhuwit nggo lunga haji. Nah, begitu berangkat neng bandara, sampean diterno karo wong sak kampung, sing haji mlebu bandara, sing ngeterno mengko kebun binatang. Tapi begitu sing lunga niku arep budal numpak pesawat. Begitu numpak pesawat sampean kudu ngerti iku sing gawe wong Yahudi. Tiba-tiba mari bunuh Yahudi semua. Ayo iso nglangi sampean teko Partai Kartini iki kok. Rasido tekan Mekah, kentir neng Mondoliko. Tuh. Jadi ki mulano kiai-kiai ki ora galak-galak. Lha mulano kita ini diajarkan ya wis nek ora iso mbok jak dongakno. Gitu. Wa ala ali sayyidina Ibrahim dongakno ae mbuh kapan le balik. Ini kan pelajaran sejarah paling besar yang diselesaikan oleh Allah untuk menjaga kerukunan antar keturunan Ibrahim. Bareng ora rukun, ora iso memahami niku, ya padu kaya teng Filistin dina niki kerekeran. Berhubung Palestina sing isih ora patek pinter, ya kalah kalau sing pinter ya dibom, ya di bedili, ya biasa.
Jenenge wong kalah niku ya ngoten niku wis ket biyen. Indonesia waktu kalah kali Londo ya dibedili ya biasa mawon. Mulane nek kepengin tenan dibedil rukun lawan ngono tok. Nek nglawan ya pakai strategi ora kok angger nganggo darto-darto ya entek. Gitu loh, makanya negara. Jadi mila kita panjenengan sedaya masyaallah nggih. Belajar dari situ mulai Indonesia alhamdulillah niki rampung mangkano begitu kene sing nandur beda. Makane masalum fit Taurat kazar'in kaya tanduran mura wong Jawa gawe tembang lir ilir tandure wusu tandur sebab Al-Qur'an ngendikake zar'in tanduran. Lah begitu tandur neng mriki ya ampun gaya mriki. Mulane sampeyan nek ana wong saiki model anyar nggawa tanduran-tanduran anyar didelok iki wis dijajal durung. Sak niki gara-gara titik-titik bid'ah ora tanduran kene tadi tanduran kono. Mbule nandur nang ndi ana sing tanduran Afghanistan gawa rene. Tanduran apa Madinah Wahabi gawa rene. Yo wis ribut. Wis ditandur nang kene klambi muslim, saiki tanduran anyar jubah. Padahal jubah biyen iki wis ditandur nang kene. Tapi jubah niku ora kena dienggo nandur pari. Mesti nyerimpet. Mulane jubah klambi syar'i zaman biyen diketok. Ketokane klambi syar'i jenengane syar'un. Wong Jawa ranti huruf ain duwene monggo bodho. Mula syar'un dadi sarung, saruan dadi sarungan. Mula wis ora perlu ribut kathok cingkrang sebab sarung niku nek pengen cingkrang iso dilinting rada dhuwur. Nek kepengin dawa plotrokno. Tanduran kene niku wis dijajal kabeh. Nandur salat. As-shalatu imaduddin cagak. Lah cagak iku nek urung bajekan mesti dicagaki kiwa tengen dadi sangga. Mangkane salat ning mriki disangga. Sebab napa? Wong teng mriki niku hawane seger. Nek salat didekno zuhur jam 2 masalah. Sebab sebagian isik ning sawah, isik ning kebun. Mulane wong mriki nandur zuhur rata-rata setengah loro. Nggo ngenteni sing isik angon wedhus, sing isik ngarit. Bar teko sawah isih adus enteni. Mula teng mriki eneng pujian karo ngenteni. Wong pancen wong kiri iki senengane nyanyi, mulane karo ngenteni karo lagon. Wong mriki kan hobine nyanyi. Mangkane napa mawon anggere ana lagune lak mesti seneng. Selawatan anggere ana lagune ya seneng. Sing nggawa wong Jawa, mbok wong Arab seneng mawon. Ya Rasulullah salamun alaik neneng ya seneng. Ya Nabi salam alaika. Ya Rasul salam alaika. Anglia numpak perahu seneng. Dilakokno kaya Habib Syekh ya seneng. Ya nana ya nana ya nana ya nana ya nana Nabi Muhammad alikal badru min Allah. Iya seneng. Apa meneh nggawa gendera ya tambah seneng. Pancen wong Jawa niku pancen senengane nyanyi. Ora meng selawatan tok sing dilakokno. Bojo ilang ya dilakokno. Dang Bali yo Sri nyanyi. Gitu perlu mentok ya dilakokno tok mentok tak kandhani wong mentok kok dikandhani. Perlu semut ya dilakokno. Semut irengan anak kebobongkang nembang. Dadi wong Jawa niku sanane dilakokno niku wis ket biyen. Mulane nek ana wong Jawa disuguhi lagu-lagu mesti seneng apa meneh sone apik, tambah seneng. Mulane ketekan Iwan Fals ya seneng nggawa gendera, ketekan Sleng ya seneng, ketekan Az-Zahir ya seneng, ketekan Mafia Solo seneng pokoke anggere lagune.
Qala Muhammadun wa ibn Malik madur rabbillah khairu malik salliyan ala nabiyil mustafa alil mustaqbil la syarafa seneng wa asta'inullah fi alfiyya qasidun naqwi bi am'iyya qaribul aqsa bi lafdin mujazi wa nafsul badlabi wa din mujazi koyo disco yo seneng. Lha wong Jawa niku pancen seneng apa-apa mesti dilakokno, wong silit dilakokno. Lah nggih ta? Demok silit kudi kenang yo kan kenang jepol. Coba sampai bayangno. Tuh, artinya kita tidak asing dengan lagu wis ki biyen apa dilakokno. Lah mulane karo ngenteni sembayang ya dilakokno. Rabbana ya Rabbana karo ngantuk-ngantuk wong pancen ngenteni. Engko nek sing dinteni teko loro, ora mlebu malah rokokan ngarep masjid. Ya kiyaine ya nglakokno meneh tombo ati kulimo sawernane maca Quran ngen angen-angen lan maknane dilakokno karo ngantuk-ngantuk sampai ping 5 ora mlebu baru kiai ini bengok-bengok diuruki anjangan jangan jendal teko. Lho niku sebab nopo ya wong Jawa. Lha ngono kok sing pujian ora eneng. Lha kowe iki ora paham ning ngono kuwi. Akhire sembayang Allahu Akbar. Lu Jawa ya sembayange ya ora Allah. Ya ora. Wong ngerti sing mburi iki matane sik tolah to. To ngene lah imam ku nyetop apa ya ngono. Lah mlane wong Jawa iki sembayang ora tak itu. Allah Akbar ngono ta. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Arrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ngono. Biasa. Loh, ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Entek anu ne imame mau tuwek ngono. Walallah. Amin. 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 Lah mulane kadang azan ya. Hayya 'alas shalah. Ceng. Ngono iku gak bisa gumun ning Jawa. Kok biasa. Karena apa? Nanam sholat. Bismillahirrahmanirrahim. Sabbi isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa alladzi qaddara fahada. Iki mesti dirasani ning mburi. Suwene. Ilang. Apa meneh subuh. La ilaha illallah. Arep ning sawah malah imame dawane. Ana sing aku ngerti ngono mau ngising sik ngono. Macam-macam wong pancene dari kehidupan rumah lah beda ning Masjidil Haram kabeh siap. Wong pancen saka kene rono iku tujuane sembahyang ning kene kan Allah. Coba apa tumon sembahyang lagi Allahu Akbar. Ini wajah tuh wajah ngerti geratak-geratak sembudan. Coba ya ya Allah kerupukku. Lihat mesti wong pancene neng kene. Lah nek kono apa ya ana wong mikir kerupuk, ya ora eneng. Ya mesti khusyuk wong neng kono wis pancen riyat rono. Allahu Akbar. Enak sesudes ngimami sing diwaca sak surat dawa ya enak mawon wong pancen neng kono iki kabeh niate sembah. Ning kene kan sembayang antara sembayang kan sawah piye.
Tapi aku tak sembayang lah, aku maca Quran, maca Fatihah ra pakai cetha. Ini kan kondisi kazar'en kaya tanduran. Begitu bar salat la ilaha illallah. La ilaha illallah. Ono sing protes, iki ngopo to kok gedhe-gedhe barang. Lah ya Kang, wong wis ngantuk ket mau nek ra gedhe-gedhe turu. Lah ngene-ngene cek ora tuh. Terus muni supaya krungu ditirok. Lah nek ketop-ketop ngene ndak. Ora sida. Muni apa iku Mbah? Mbah ngono ya. Lho, ini iki zar'en nandur. Lah mulane wong-wong sing nandur di Indonesia niki kudu paham betul Indonesia. Sing nandur nek ora paham karo awake dhewe bubar. Sing nandur Islam niku ulama wali. Lha niku dateng mriki kok begitu ning kono ulama, ning kene iku ora diundang ulama, diundang apa? Diundang kiai. Sampeyan dadi kiai aja petita-petiti ning kene wong kancamu iku akeh kiai iku. Ana kebo ya kiai slamet. Ana tombak kiai pleret ana keris kiai sengkelat lho ya. Jadi banyak tilmidun muridun santri. Ya kaya wong nandur aqua teng mriki niki lho. Masih yo ades ya dijenengi aqua. Angger pompa air mesti sanyo. Arab Shimizu, Arab nasional tetep sanyo. Nyilih Honda metune Mio ora apa-apa. Dal Mio Yamaha. Lha dene ora paham ngene. Poso-poso disuguh kongwan, aja seneng iku isine rengginang. Lho, niku sebab napa? Dzalika mathaluhum fit Taurat wa mathalum fil Injil kazar'en kaya tanduran mula wong Jawa tetep lir-lir tandure usu. Lah sing nandur sapa? Sing nandur ya wong-wong sing teng Indonesia. Mangkane sabaquna bil imane wong Jawa ya sing nandur Islam ya wali. Itu diwolak-walik. Mangkane sing terus ngulang alif fathah, alif kasra, alif dhammah, a i u. Ya kiai-kiai desa wong NU ini disebutane alif fathah. Jenengane nandur ngantuk ya rokokan. Ya ngopi, ngono kiai-kiai iki ya ngopi ya rokok. Soalnya napa nandur. Nah ana sing ora patek nandur, tapi nek wayahe panen teko niku ya eneng. Pakaiane ya langsung pakaian prasmanan dong pancene niat teko ora nggo pakaian tandur ya langsung kubul-bule gawe niku pancene prasmanan. Nah mulane tanduran niku aja disolan salini, nek tandurane mbok solan salini engko wohe berubah. Kene ditanduri dibak, ya terus noe debakan. Arep nganggo lagu apa wae debakan. Jepuk solan salini. Kene tandurane mbiyen tahlilan, ya terus noe tahlilan. Metune engko ingkung karo sego tumpek. Wis kuwi sing disebut ya babuyute wong Jepara sabaquna bil imani lho niku. Nah ini Islam punya gambaran yang luar biasa. Jadi ojo dikira Islam niku tidak menjelaskan itu. Niku. Nah, iki saiki kari didelok tanduran ini. Sebab nopo? Sebab mau iki kepethuk gitu loh. Ketika sudah menanam petuk ternyata sing Islam ya butuh Yahudi, sing Yahudi ya butuh Islam. Padha saling membutuhkan wong iku donya kok. Sampai yo ora iso pisah karo wong Yahudi. Awak dhewe saiki nang ndi nganggo handphone. Handphone sing gawe Mark Zuckerberg Yahudi. Aku rene ya ditelepon ponduki pundi Gus ngono ku ya nganggo WhatsApp apa ngono. Ora iso pisah. Mulane Kanjeng Nabi dawuhaken mawon sederhana dawuhe mayuridillahu bihi khairan yufaqihu fiddin. Sapa sing dikersake dadi apik karo Gusti Allah dikei ngerti urusan agama la khairon niku nakira. Khairon kok nakira maknane khairon kamilan keapian kang
Sampurna apik sempurna gak teke menungso. Niku teke Gusti Allah. Mulane apik iku ya bareng-bareng nek menungso. Bengi niki ngaji niki nggih apik. Apik mboten? Sae mboten? Sae. Nek ngaji bengi iki apik iso diukur dengan grafik tertentu. Ya sing paling apik sapa? Sing apik paling apik ya tetep kiyaine. Sing apik ya kula. Dadi nek ngaji niki apik, sing paling apik ya tetep kula. Nggih. Ngombene akeh wong apik. Ya diarep-arep ya ditelepon ya diapano dijemput mence wong apik. Lho tapi sebab apik iku ora iso ijen, kula ya ora entuk ngaku paling apik. Sebab kula ketok apik ning kene diundang kali panitia. Nek kula ora diundang panitia ya ora ketok ning kene. Dadi sebab apike kula sebab apike panitia. Nek ngono apik kula apik panitia. Apik dia ya apik kula apik panitia. Ya ora iso. Nek kula ora teko ya pengajiane panitia ya elek. Disebut. Iku apik lah gek wong loro iku ora iso arep padu piye wong. Sopo sing apik ora iso. Napa mulai sampean melu-melu ning kono to sing apik ya kula kiai. Lah kok iso kula gelem teko. Lha sing garai apik kan sampean ning kono ana menungsane. Coba ning kono ora ono wong blas. Kula niki ora diarani pidato, diarani cek sound. Utawa ndeleming. Nggih. Nah jare tukang tenda sing apik ya kula kiai sing masang tenda. Nek mboten tak pasangi tenda maupun bubar kudanan. Padahal sing masang tenda ngoten niku biasane sembayange ora patek sregep. Lha iki lho ora ana kiai kok melok menek-menek tenda kan ya ora. Nggih jare tukang son sing apik ya kula kiai sing paling apik. Kok iso sone tak pateni pun bubar. Dadi ora ana sing iso ngadeg dhewe niku apik niku. Mulane mangan no dongane Allahumma barik. Lah napa kok mboten barikli. Soale mangan niku bareng bareng. Kaya ngene iki ngombe niki bareng-bareng. Sing menek sapa? Ora ro kula. Jangan-jangan sing menek mau keplorot gara-gara ana tekek kan ya ora ro. Ora iso. Terus iki iso diombe gara-gara dipacaki. Nganggo arit. Arit iki teko pir mobil. Pemenang wis mangan sego sing masak sapa sing nandur sapa wis ora cetha. Pemenang campur bumbu sing nandur bawang sing nandur apa kabeh. Bumbu dadi enak diuyahi, sing diuyah wong pesisir. Pas gawe uyah sampean kan ya ora ngerti apa nguyuh. Iki ning tambak ngoten iki adem-adem jangan-jangan pas nguyah iku nguyuh. Mulane jenenge kan memper niku. Siji uyah siji uyuh. Duh. Kaya ngeten iki. Dadi kita panjenengan ora iso apik terus dewi mboten iso. Mangkane ketemu di alladzi barokna haulahu. Ora diwong aja beda-beda mangkane para wali nandur niku ki ditandur sesuai dengan kondisi. Tanah Jawa. Mila akhirnya barang petuk sing beda-beda, soalnya ternyata dadi kiai teng mriki niku nggih luwih angel. Nek teng Arab ngono enten nabi. Tur teng mriko bakasane nggih mboten patek kathah. Coba sampean dadi kiai ning Mekah ngono, enteng. Ka'bah ana. Ngopo-opo ana. Sing dibakas ya ora pati akeh. Bakas kewan ngono mek pira coba. Kewan halal paling sing dibakas ya paling ya unta, wedhus, sapi wae ora ketok. Ora ana ulama kono sampe bakas undur-undur bareng ora enek. Paron. Garangan ora enek. Teng mriku bakas woh-wohan paling ya meng kurma, delima. Ora ana teng mriku sampe bakas kesemek ngono ora enek. Duren ngono ora enek. Artinya bakasannya lebih komplit. Apa meneh kok bakas demit.
Teng mriko nek bakas demit paling ya syaiton utawa jin. Tekan mriki, ya Allah, kira-kira gendruwo karo kuntilanak iku turunane sapa? Wewe gombel. Gundul pringis, suster ngesot, ketambahan mak lampir, gerandong. Artinya lebih kompleks. Makanya wekdal teng mriki Islam ya petuk agama sing luwih kathah. Petuk Hindu, petuk Buddha, petuk macam-macam. Suku bangsa juga petuk beraneka macam. Makanya para wali, para ulama biyen sing nandur Islam ning mriki tidak pernah mengingkari perbedaan di Indonesia, tidak pernah. Harus diingkari piye wong wis ana Bhinneka Tunggal Ika. Mangkane ya akhirnya ya wis ya melu nabi. Akhirnya para wali niku berkehidupan secara sosial nyontoh Kanjeng Nabi. Carane piye? Ya ayo urip bareng rukun koyok zaman teng Medina, beda suku, beda bangsa, ayo hidup saling bertanggung jawab. Lah niku dawuh Nabi kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Mula sampean saiki nek kepengin rukun bareng-bareng dadi ra'iyah. Ra'iyah iku beda suku bangsa agama tapi rukun saling tanggung jawab. Ra'iyah niku sing teng bahasa Indonesia disebut rakyat. Lha mula wong Indonesia niku diarani rakyat niku sebab melu Nabi beda suku bangsa agama rukun saling tanggung jawab. Dan satu-satunya negara yang mayoritas muslim di dunia yang bisa menggunakan kalimat ra'iyah untuk menyebut warga bangsanya secara konstitusional hanya muslim Indonesia. Ora enek. Lha nggih. Lha mulane ra'iyah niku enak. Sing maune napa? Kawula iso pidato kula. Sing maune hamba sahaya iso pidato saya. Enak. Nah mulane ra'iyah iki nek ngumpul jenengane musyarakah. Sing mungkin ngarani masyarakat. Beda saling mengisi. Salat wong Islam sing ngisi masjide pabrik semen, sing ngisi apa sarunge Cina. Biasa lunga haji sing ngisi pesawatnya Yahudi. Loh, artinya itu terjadi di Indonesia rukun. Lah kalau mau membangun kesepakatan bersama niku namine napa? Bermusyawarah lah. Wasyawirhum fil amri. Nah sampean pengen menjadi bagian dari musyawarah, ya melu wae. Ora perlu sampean aku sukunya ini, agamaku iki ora iso wong ra'iyah iku masih beda-beda tanggung jawab. Mulane kepengin dadi lurah ya daftar wis ngono tok ae. Pengen dadi DPR daftar. Ora perlu sampean anake sapa mbuh ora nek takok. Wong ra'iyah niku bebas. Anak pinter mondok mulai dadi kiai rasa ditakokno ki anake sapa mesti ditampa. Itu negeri ra'iyah enake kaya ngoten niku. Wis inna akramakum indallahi atqakum. Mulane sampean gak usah kuwatir di negeri ra'iyah nih. Ngerti-ngerti anake sampean pinter kok pengen dadi bupati ya daftar ngono ae nang KPU. Pengen dadi DPR daftar. Ngono wis bar daftar golek kanca. Saake-ake nek duwe kanca tuku wis ngono tok. Lho, wis ngono iki tuku. Jenenge wae beda mereke. Nek sing dituku wong biasa uang bensin. Sing dituku kok masjid sumbangan. Lah sing dituku kok kiai bisyarah kuwi. Sing ora oleh kan money politik. Lho. Dan itu kita menikmati setiap hari, kita berjalan setiap hari. Wis ora eneng. Anake sampean sekolah ngerti-ngerti pinter dadi guru ora ono sing tak lah. Anake tukang ngarit ora eneng sing ngoten niku. Itu Indonesia. Ono wedok pinter ora halah wedok ora sekolahe ya padha. Nek ndek dhuwit ono sing dadi doktor, ono sing dadi dosen. Lho, itu hanya bisa terjadi di negeri dengan prinsip ra'iyah. Dan itu Indonesia lah sing nata para wali mangkane daerah diarani wilayah. Wilayah niku sing akhire dadi NKRI. Dadi awak dhewe ngrasakno enake duwe NKRI. Arab satu bangsa pecah puluhan negara,
Cina satu bangsa pecah puluhan negara, Eropa satu bangsa pecah puluhan negara, tapi kita puluhan suku bangsa agama mampu bersatu dalam satu negara kesatuan Republik Indonesia. Iku enak, berarti wis kita ngrasakno. Mulakno ya kita nanam dengan cara Indonesia. Sing tandurane wis teruji. Nandur Al-Qur'an ya Hayyu ya Qayyum, metune ya kayuku ya kayumu. Lho ngono saiki ki wong hafal Qur'an paling akeh Indonesia. Wong haji paling akeh Indonesia. Wong salat paling akeh Indonesia. Lho itu hebatnya Indonesia. Lah hari ini ono wong sing kepengin awak dhewe dipaksa nyontoh wong liya ae. Padahal contohnya ra ono. Contoh kerukunan ning Irak ya ora eneng. Contoh kebersamaan ning Suriah ya ora eneng. Contoh kerukunan ning Yaman ya ora eneng padu ae. Apa meneh Afghanistan. Wa ilaha illallah. Bab jenggot bedil-bedilan. Loh artinya nek Kanjeng Nabi niku contoh. Maka umat Islam juga harus menjadi contoh. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Islam ya kudu iso dicontoh. Apa ana wong Islam iso tekan yamine lungguh karo ngaji karo guyu kik nek wong Indonesia. Ora enek. Sampeyan ngene ning Yaman Utara apa Yaman Selatan, wah wis diroket temen. Suriah anu ya diroket temen. Ning kene iso kik rukun ngono kae. Ya ngaji ya ngono deh. Nah itu Indonesia. Nah itu. Makanya resolusi terbaik kenapa minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa antara Yahudi Nasrani Islam antara millat Ibrahim itu hari ini terjadi kerukunan itu di Indonesia, di tempat lain ra iso. Krungu gereja obong, gitu kepiye. Nah itu di Indonesia bisa. Lah iku minal Masjidil Haram ilal Masjidil Aqsa alladzi barokna haulahu. Niku. Lah mi'rajnya Allah rono linuriyahu min ayatina innahu huwas samiul basir. Nah niku sesuk meneh tak terusno. Niki lagi jelasno minal Masjidil Haram dal Masjidil Aqsa. Jadi ini kalau Mbah Kiai Marzuki itu skalanya adalah skala cepoko. Ibrohnya dari mana? Dari caranya Allah mengajari Rasulullah tentang jejak-jejak masa lalunya Nabi Ibrahim, tentang peninggalannya Nabi Ibrahim yang tidak dihilangkan, tetap diadakan dan bahkan diziarahi menjadi syariat ibadah haji. Lan sampeyan duwe sesepuh parani, oh iki ngene. Nek ora sampean parani engko salini. Ini kata tiang-tiang senengane nyalini makam soalnya. Makame sapa dadi makame Mbah Ne ngono kan repot niku sampean sing mumet niku. Akhirnya nanti masa depan ya beda maneh ceritanya. Negeri tanpa sejarah, negeri tanpa masa lalu akan menjadi sangat susah membangun peradaban baru kan nanti tidak ada titik temu. Jadi alhamdulillah kita panjenengan sedaya barokah Isra Mi'raj hari ini kita rasakan kerukunan sebagaimana tuntunan Allah kama barokta kama sholaita wa ala ali sayyidina Ibrahim niku. Nah mulakno sampean mulane dhewe ku enak iso ngene. Lah Nabi Ibrahim niku wong pertama sing mondokno anak. Ngoten lho. Sing dipondokno iku anake karo garwane dipondokno. Ning langsung dipondokno teng ngene Gusti Allah. Askantu min dzurriyyati biwatin ghairi dzar'in inda baitikal muharram. Aku titipkan anakku sak mbokne. Nah sing ning Indonesia
Saiki ana pondok pesantren nggo nitipno kama barok taala Sayyidina Ibrahim. Makanya sistem pembelajaran pesantren adalah sistem masa depan perjalanan penyebaran agama Islam. Bon, mugi-mugi sedaya barokah, sedaya manfaat dan kita panjenengan sedaya napa entuk berkah, entuk barokah saking Nabi Ibrahim, Mbah Marzuki ingkang kita kholi angsal kesainan saking Allah Subhanahu wa taala dateng mriku dipun ridani Allah, angsal derajat sabilillah ingkang kita panjenengan sedaya suwunaken dhateng Allah. Al-Fatihah. Ar-Rahmanir-Rahim Maliki Yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin hamdan na'imin hamdan syakirin. Hamdan yuwafi ni'amahu kafi mazida. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li wajhikal karim wa 'azimi sultanik. Bidaka ya Allah, ya Allah. Wa bihaqqi Rabbana in askantu min dzurriyyati biwadin ghairi dzi zar'in inda baitikal muharram. Rabbana liyuqimus sholata faj'al 'afidatan minan nasi tahwi ilaihim warzuqhum min yashkurun. Ijal auladana dzurriyyatina alhamdulillah lil malil khair ibadan wasmul qiyamah bil rasul maqasidana maqasidad dunya wal akhirah rizqan halal ban wasil ya baina ummatina min syaikhina wa jadu jal masyayikh wa naqusuna ila hadhi wa raqibah marzuqi Allah wa jami' usul wa nasma maghfir lahum marhamhum wa fa'anhum Allah wa taqimna ajrahum la taftina ba'd maghfir lahum Allah majal qabr mutamirradil jinan wa tarjumul qabul من الإله إلا الله محمد رسول الله في حقنا من نرجي إلى ربك راضية مرضية فادخلي في عباد الجنة ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار صلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اللهم صل على سيدنا محمد. Jamaah pengausan rahimakumullah, makaten hikmah mau'idah hasanah dalam rangka Rajabiyah dalam haul simbah Kiai Muhammad Marzuki